monggo tuan rumah. Tuan rumah lanang jarene sing duwe lagu rene. Masih dienteni. Masih sabar nunggu. Kanggo Ibu Hajah dan kabeh masyarakat Cuci Tuan. Kanggo Bos Mairo. Nang apa sengsara sing kula terima, nang apa langkah sing gawe bahagia, ningen di kapan waktune sun bisa pemuda cerdas, sun demen pemuda cerdas, beli bakal hilang jiwa, ibatin cuma nangisi pemuda cerdas, duwe cinta ora duwe ni, pemuda cerdas sing dua lagu. Pemuda Carkiles sing dua lagu kanggo tuan rumah lanang. Pemuda Carkiles atur kesuwun kanggo pemuda Carkiles lan bapak hajat ibu hajat ibu hajat. Sun ora berdaya, Kang Lura Anyar, Wong Joseph. Pemuda Carkiles, kadiaya temen nasib yang badan. Pemuda Carkiles, bisa edan pemuda Carkiles penasaran. Yen ora laksana dirasane ngati pemuda Carkiles teglakoni. Pemuda Carkiles ningati wong apa wong mung bisa ngerasa kena wong yosik sayang wong yosik sun demen wong duwe cinta ora pemuda Carkiles maning diangsur ayo wis kesuwun kanggo pemuda Carkiles wong yo sik kedhi kanggo Kang Lura Anyar wong apa kada pigelingan Kang Lura matur kesuwun. Sambat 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 sunora berdaya Kang Lura Anyar. Kang Lura Anyar takonan nang sapa wong yosi kaniaya temen nasib yang badan. Kang Lura Anyar bisa edan Kang Lura Anyar penasaran wong yosi yen ora laksana sedih rasane ngati keklakoni Kang Lura Anyar. Nang apa Kang Lura Anyar sayang langkah sing gawe bahagia wong yosi sun demen beli bakal ilang sing jiwa
wong yo si ora duwe. Pemuda Carkile Kang Lanyar matur kesuwun Kang Lanyar ningati sing bisa ngerasa kena Kang Lurah wong yo si sundemen wong yo si wong yo si Lanyar Kang Lurah anyar sing paling sayang Kang Lurah ning batin Kang Lurah bae Kang Lurah Kang Lurah duwe cinta Kang Lurah ora duwe Kang Lurah Kang Lurah Kang Lurah.